Penggemarnya dari Rian Rakasiwi, selamat Rian malam. Rakasiwi, selamat semuanya. malam. Rian Rakasiwi. Terima kasih. Baiklah, selamat menyaksikan. Perang tandhing Manggalayuda Sudira lumaksana magita gita
Umbah-umbah sabune wangi barang teko kahana etangi
Nggo gamelan. Ora kanggo ya wis. Oh, nggo gamelan ki jinge miring. Sing napoh-nono. Sing napoh-nono. Sing napoh-nono, sakanane nggo bendhe. Iya leren sih Mas. Njek leren sih sing ana apa sapa nono leren sih. Kae njaluk bendhe. Sing iki njaluk gamelan. Iki karepe piye? Sing adinut sing ndi? Nak njaluk gamelan sing napa nono? Rumasane iki gemblong cotot ya. Enak mak pecudut ngono wae. Ayo Mas, saiki sing bendhenge Mas. Cara
nyerak sing joget sajak nantang sorak hore saya rame saya sore tenobro bisa endo kanthi nalesa owe ha o ha e owe ha o ha e kakare oke saya kasar jogetane pinarung suarane wis ngungkung gamelane reoke nyerak ing joget nyata nantang sorak hore ora rame saya wengi tenobro bisa endo kanthi
Sono Putri nggih menika gandeng rencang-rencang sampun saya nggih. Rencang-rencang sampun saya nak wonten lepatipun nyuwun pangapunten kapunggel sak monten rumiyin mbok menawi wonten waktu ingkang lodang milunggan kok krida budaya pentas ketemu malih nggih. Nuwun-nuwun kala nuwun.